Wong
Ireng jumbo tono ati
Ing dalana kabupate
Upama kok wis pindho ra sida. Le. Apa yo? Ayo ketak le, yo wis bengi. Ah, entretek yo. Ana. Iki nggon bende Mas, bende. Ayo bendene. Bendene ayo siap. Biar adik-adik minggir sih, awas. Sing bendhe dadi kabeh. Oh, sik sabar iki lho sing bendhe gek ditata. Sabar, musik.
wong sing bisa ngateni slirane pancen bojroning ati ninggal diku wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula satermo nglampahi mung semene atur puji karya rahayu sapungkure aja lali asrep kirim harta eman benjang andika